Monggo Mbak, dibawani Mbak. Podang kuning sareng Mbak Umi Afifah. Nadyan wujud temong beksi wong kowe nang kene bintang tamu ya ngaturaken sugeng dalu Mbak Umi nek kudu lengkap. Iki arep ngundang mie mbok engko kowe tak seruput ngenyong. Ngerti seruput? Ngerti seruput apa ora Mbak? ngerti. Oh ngerti. Ya. Wetan ana seruput? Gelem. Wonten. Wonten seruput. Seruput artinya apa nek teng wetan? Lho diserot. Kaya diserot. Nah, Iba bunga Aturan jumeneng lik garing Bravo. Monggo. Nah, kene jumeneng san damel Mbak Umi. nyong arep ngundange mie mbok ana bocah kemutan iku Ngundang ngundang anu wong wadon. Iya pancen. Iya. Ya ngundang Mbak Umi. Iya. Nggih. Wah, Sugeng dalu Pak. yang wong kowe nang kene bintang tamu ya ngaturaken sugeng dalu Mbak Umi nek kudu lengkap. Iki arep ngundang mie mbok engko kowe tak seruput ngenyong. Ngerti seruput? Ngerti seruput apa ora Mbak? Ngerti. Oh ngerti. Ya. Wetan ana seruput? Gelem. Wonten. Wonten seruput. Seruput artinya apa nek teng wetan? Apa ya seruput diseruput ki apa? Disedot. Loh. Nang apa? Sampeyan aja nangal. Loh diserot. Kaya diserot. Nah. Serot entuk setitik. Ya maksudnya iki mbok ngomong Ya, angger iya. tak undang mie wong kowe genaudu mie apa kowe gelem tak seruput ngenyong Ma. kowe lah ya malu mulane kowe nyong tawa dhisit iku kowe arep tak undang kena wong kowe wong bocah wadon dadine Bocah wadon. Ya wong om tuli nggo wong lanang. non Om tuli nggo wong lanang. ya om nggo wong lanang Iya. angger umi lengkap kan wis genah sama biyungmu li gawe jeneng ya wis kaya kue kanthi ngetok nang bubur abang putih Nggih. Dadi penake nyelek Umi. Ya. Sing lengkap Umi. bener Apa maning anggar sing nyeluk nyong. iya Dengan sehat nyeluk. Mbak Umi Alhamdulillah. sugeng pinanggihan malih wah pundang nggih boten nate Dangu pinanggi banget, nggih. Rin pinanggi teng pundi kita sik kemutan boten Ten Magelang. oh teng Magelang Nggih. nggih waktu semono ki nderekaken Mas Ulin. oh Mas Ulin ya Nggih. berarti si kemutan kowe ngarani nyung jare ngundange nyung mbok mbah waktu semono mbah dene ngundange mbah ya wong rambute wis putih Lah pancen nggih kok rambutnya jenengan lak pun putih toh. Lho. ini Saiki malih abang bareng. berarti kan kowe ora ngerti nek gareng ki wong gaul Bisane. ya kowe gelem tak gauli Lho. Kok digauli? Kepriwe maksudnya? Lah Maksudnya? aku karo kowe ki berteman Oh, berteman. Nek berteman Ya. boleh. Lah iya mau jangan Gelem aku berteman. mengasumsikan yang kesana-sana gitu loh. Ya Mbak Umi, Halo. niki wonten tlatah Cilacap. Nggih. Menganti. Alhamdulillah mapan Menganti. nipun wonten TPI Menganti mandiri. Rawajarit. Rawajarit. Alhamdulillah aku nyambut gawe nang kene tulisan maksudnya ki jan ya lemes, ya kaku kaya gue. Nang apa sih? Lah ya wong anu nyambut gawe nang kene ditonton karo mertua. Ya ora apa-apa wong nang ngene dhewek iki Ya nang iya kene. khayal kalau saya sih termasuk kayak berusaha untuk profesional. Profesional, Amarga niki nuwun sewu tiyang sepak kula remen kalian budaya.
ya. Nggih. Ana tontonan kaya kiye mbok arep wengi nutuk ya ditonton. Iya. Apa maning dia nang kene anak lanange anak kaya gue ngrewangi nyambut gawe. Alhamdulillah. Masalah ku anggere nyong bayaran sih ora mungkin diwehi duit ya. Ning ya. Bayarannya tetep nang dewek lah ya. Nun, Bayarannya ya tetep nang dewek, nang rika dewek. ya ki bahas masalah bayaran kira-kira apa nyong harus dibayar sih? Otak bayaran tenan. Oh kaya gue ya. Alhamdulillah ki. Ya nyong bunga ki banget nih gareng. Iya, iya. Mbak Umi. Ya. Dalu niki ketimbalan kula lumantar Pak Gareng Bravo. Teng TPI menganti mandiri. Acarane sedekah laut. Sedekah Mbak. laut. Sedekah laut wau pun enten napa mawon ning acara siang. Oke, siang niku wonten iring-iringan jolen. Iring-iringan dolen. Niku ingkang ngedalaken saking Indruk niku saking TPI, katrasaken saking Juragan nelayan Juragan niku, Nggih. ras saking desa nggih ngetokaken jolen. Oh. Ugi saking relawan Elang Putih ngedalaken gunungan. Ah, nggih. Terus saking Pak Saliman niku Nggih. nggih ngetokaken gunungan. Wah, jan. Terus Kathah saking sanget. Rukun ugi ngetokaken gunungan. Tepuk tangan untuk menganti Rawajari Lan luar niki biasa. bot-bote Nggih. ngedalaken rasa syukuripun para nelayan Mas ingkang Nggih. sampun dipun paringi rezeki nggih ngala berkah wonten lautan mugi-mugi sasampunipun ngedalaken rasa syukur Nggih. muntapaken rasaning sebab wonten sasi suran niku surang ngemut teges surasaning rasa. Nggih. Nah, nggih. Napa malih niki tembunge suran, syukur maring pangeran. Lah nggih Ah, niku jenengan Alhamdulillah. leres. Mila wau disampun dipun dalaken rasa syukuripun dipun aplikasikan dalam bentuk jolen kalian Jolen, gunungan. ya, luar biasa. Sasampunipun diiring dilarung wonten tengah lautan Wah, mereka. nggih. Nggih. Terus dalu dilajengaken wonten ruatan. Ruat siang. Nah, ruat siang. Mugi-mugi sasampunipun dipun ruat niki nelayan-nelayan khususnya wonten menganti kisik Nggih. ngenjang rezekine niki tambah kathah. Amin. Dipun paringi sehat. Amin. Pokoke dipun gampangaken anggenipun kagungan usaha. Amin. Usaha golek iwak maksudnya ya Amin. Umi ya. Amin. Ya. Mau ning siang. nyong sing maksudnya sing kepengin Nggih. tak takokna. Pripun? Ana sedekah bumi, Sedekah bumi, ana sedekah laut. sedekah laut. Ning kenang apa kok ora ana sedekah langit? Jajal, ke dalange melu mikir lang. Nang Uri, apa weh. ana sedekah laut? Laut. Ana sedekah bumi. Bumi. Ning nang apa ora ana sedekah langit? Iya ya. Kaya-kayane angger menurut nyong, Pinemumu angger nang langit tuh ora ana wonge. ora ana wonge. Berarti ora dianakaken syukuran. Oh, iya. Acara Umi. Mana menurutmu, Om? Menurutku, Iya. Men- Nang apa ana sedekah bumi, ana sedekah laut, ora ana sedekah langit? soale apa ya Pak? Apa? Buk ya cepak lah ya sekali-kali. Apa? Iku ayo Lah ketua ketika Pak. jenengan wis ngrumangsanian pun sepuh, pun tuwek. Aku ngerti nang apa kowe ngundang epak ngarani nyong wis sepuh ben nyong ora ngledek kok ya. Kowe nu bocah gidaan sih ya. Ya ora. Apa? Apa ya soale? Nang apa ora ana Soale bingung Soale carane bingung. piye? Carane nek napa niku biasane adate yang sedekah bumi biasane gaweke gunungan. Gawe gunungan. Ya. Terus yang sedekah laut ya gaweke gunungan. Gawe gunungan. Terus dilarung ngoten to. Ya. Terus nek sedekah bumi nggih gunungannya dirayah. Ya. Lah terus nek ning langit kan sapa sing ngarep ngerayah? Kan Awar ndak iso. dibuna. Heeh, kan ndak iso di Umbulaken. jalanke diumbulke ning langit ndak iso. Kewan-kewan sing nang dhuwur kan ana. Dirayah kewan sing nang dhuwur. Lah carane ngunggahke gunungane niku lho, Pak. Ya ki jawabane kaya kiye, Mbak. Priwe? Nang apa ana sedekah bumi, ana sedekah laut, ora ana sedekah langit. Angger Apa? sedekah bumi utawane kok sedekah laut, ki kiyaine kajine ki uli ndongane ki genah. Genah. Papane genah. Sedekah laut genah papane nang TPI. Ya. Ya.
Manggone mesti nang PPI sedekah bumi kadang ya papane nang balai desa utawa Iya. ning Balai papan kumpul. warga. Betul. Ya. Lah angger sedekah langit ki kiyaine sing arep dongani bingung. Mbok sing jenenge langit ki sap 1, sap 2, sap 3, sap 4 nganti tekan sap 7. Itu, Lah iya. ki kiyaine kira-kira dia arep dongani nang sap ngendi kaya kowe? Kan bingung nih. Kira arep Iya, usah iya. guyu angger ora niat Mas. Ora usah guyu. Ora usah guyu. Angger kirane ora sing niat. Iya. Ya wong carane genah arep dongani nang aring sap 1 engko sing batiri Ya sapa? ya kuwe Mas, Nah. kok batire pada nang sap Batire itu. sap 7. Iya. Langgar giliran tekan sap 7 batire wis balik nang sap 1 maning. Bingung. Ya, iki Kang Bakun ndongakaken Mbak Umi Amin. karo Nggih. nelayan-nelayan TPI mangan. Dongakaken Mbak Umi. Ya. Nggih. Nggih, kagem sedaya nelayan-nelayan ten TPI Menganti. menganti mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Amin. Pinaringan sehat panjang yuswa rezeki ingkang kathah nggih Pak Bu. Amin. Benjing nek rezekine tambah kathah nanggep wayang melih. Amin. Niki saben tahun lho, Mbak. Apa tahun? Saben Oh tahun. iya Setiap ya. tahun. Setahun Setiap sekali tahun. niku. Oh iya. Suran, bayangan. Terus niki anu nggih Mas. Pripun? Napa niku setiap TPI itu ada wayangannya. Ada malam ini ada itu Lik Gareng niku apal. Cobi. Nyuwun Oh, pirsa kali ngerti wae, Gareng. Pak. Ini setiap TPI sekarang mengadakan dari mulai TPI Sentolo Kawat, PPC Pandanarang, Tegal Kamulian, Lengkong Kemiren, termasuk daripada Menganti. Kisik Rawat dan Sari. Jetis. Ada 9 TPI sekarang bersama. Wah, jan. Tepuk tangan untuk TPI Untuk Kabupaten Cilacap. Cilacap. Ya. Luar biasa. Luar biasa Cilacap niku. Ya. Nggih. Om, ki wong genah kowe wis dienteni karo warga masyarakat kene. Nggih. Ya, paring lelagon. Ngaten. Nggih. Ya. Nggih. Monggo lagunipun napa, Mbak? Nggih. Niki pripun? Pripun? Niki wonten pamundutan saking Ketua Seruling Mas Seruling Mas, nggih. Bandung. Oh nggih, Leres. betul. Bapak Wau nggih WA Adi kula. Oh, WA. Wijaya. Nggih, Ya, WA betul. kula. Niki Niki wau khusus. nyuwun Yo lagumu. podang kuning Wah. dibawani iringan Bawani. gending klasik nggih. Apik lho, Mbak. Ampun dipun dangdutne ngoten. Dasare Mbok pilih tesi wonten mriki Pak Adi Wijaya. Oh nggih, tesi. Nggih, biasane Pak Adi Wijaya wong selagu tok ki wah bisa 1,5 juta. Apa nggih, Mas? Napa malih dalu menika betul rombongan kinten-kinten cacahe wonten 7. Angger ditariki metuk siji kan 100-an berarti 700. Oh, Iya. nggih. Iya nggo kowe 500 nyong sing 600. Tuh. lho kepriwe? No. Lah iya maksudnya kan rombongannya kan ana 7 nek Iya. ditariki ki mesti uli 700. Iya. Nggo nyawer, nggo kowe sing 500 nggo nyong 600 iku. Loh, lah wong saweran iki 700 semisal. Sawerane 700 aku 500 ya kok sampean 600. 600. Ya wong kowe kena bintang tamu adoh ya dikaceki kaya kowe. Kudune sing dicak-caki luwih akeh. Oh kaya kowe. Oh, masa aku sithik. Wah, jebule bocah yo mata duitan. Ya ora ngono, ora kok mata duiten saiki ki ya jenenge wong wedok ki ya perhitungan. Ujarku Qur'an tok sing mata jebule umi ya mata duitan. Saiki ki wong wedok ki perhitungan nek ra ngono ya arep Iya yang percaya. Perhitungan kepriwe sih, Sing Mbak? jenenge wong wadon kena aja wis arep ladak kaya ngapa ngurusana duit wis pokoke ya Nah, nomor nomor 1. siji. Nek nyong ora. Nang Duit apa? tetep nomor 6. Terus deneng. Siji Iya. nganti 5 Siji tekan 5 ki Pancasila. ya umume. Nggih, niki ngaturi tetembangan wonten Nggih. Podang Kuning pamundutan saking Bapak Adi Wijaya, Ketua Seruling Mas Bandung. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun sampun kersa rawuh wonten mriki. Mangke sak sampunipun saking mriki badhe nderut apa jenenge kae? Terus Iya, muter mubeng. Ya, Ah. nggih. Derut apa-apa lah kowe. Ya pokoknya mider-mider Mider. Iya. dibawani nggih. Nggih dibawani, mangga. Nggih. Nyuwun suling kali gambange men mandan kepenak. Ya, dibawani. Ya, Nek umi tak bawa pulang. iya. Ya umume aja ngono, Pak. Lho ya maksudnya mbok arep mampir rumahku kan cetek. Oh, Ki bocah iya. lah karepe lek maksudnya ini Maksudnya ki mampir ngraketaken tali ning kekadangan. Lah, Ya karo Mas iki ya. Kan. Ya Mas ning omahku tak gawa mulih. Ya, Ngono. dulu tadi sama mbok dibawa pulang kan sama digawa mulih.
Diambilke lho, Mbak. Nah, ini Iya. kamu saja yang terlalu buruk Iya. sama aku. Tapi ngesuk Mbak Umi arep teko wong Pemalang sih. Iya, aku loh meh ning Pemalang. Oh. teko Pemalang. Aku Ya, ning Pemalang. Ya wis ngono lah, seririne wong. Monggo Mbak, dibawangi Oke. Mbak. Odang kuning sareng Mbak Umi Afifah. Natian wujud temong beksi Lambe ora umak ora umik ning nengkane uli metu jan nadyan. Artikulasine jan cetha tur genah banget nih gue. kok ora umak ora umik piye to Iya, ora umak, lambe ta ora keyap ora Nek kejit. ora ngoyo ngono to. Ora ndebleh. Lip sync kok. Oh, jangan-jangan lip sync. Lip sync sing nembang Mas e lho. Lah speakernya ditaruh mana kalau lip sync? Heh? Speakernya neng di? Iya. Hah? Dia Lah ya nek lip sync ke speakernya nang endi ya? yo golek ana coba sik. Gah ya. Keri. Keri. Keri kaya golek ya. Mesit Kok suaramu ke bisa apik? Nyatane koya luwes. Apa kok ya duwe turunan seniman gue? Ndak ada. Oh ndak ada. Bapakmu dalang, Mboten. ibumu sinden. Mboten. Ya ibumu guru seni, Mboten. mbae ada turunan seniman. Bae reok. Oh malah reok, Mbak. Oh mbahmu reok. Reok. Reok sing tukang barong. Heeh. Mbahku reok. Oh reok. Ora nek sing ning Krawitan ndak ada. Oh ndak ada. Ndak ada. Lah kok ya maksudnya kok ya pinter maksudnya ki kok apa mestinya anggar seseorang itu pinter dalam sebuah kegiatan kaya dene kowe nyinden kan mestinya ana turunan kaya bapakmu ki mestinya kan seorang seniman. Mboten. Ibumu Mboten. ulah Paman. Mboten. Bibi. Mboten. Pak D. Mboten. Bude. Mboten. lah terus bapakmu nyambat gaweane apa? Tukang cat. Hah? Tukang cat. Tukang cat. Heeh. Tukang ngecat, Heeh. ngecat tembok, Ngecat mobil. oh ngecat mobil. Lho ibune Ibuke bakul kerupuk. Asli gue, Mbak. Asli. bapake tukang ngecat biyunge bakul Kerupuk. kerupuk terus temurun nganak bisa Inden. nyinden. Oh. Sampe nek pengen duwe anak sinden, ya ngono. Oh. Coba. Ramaku kon tukang ngecat. Tuh, nek sampean pengen duwe anak sinden Oh. kok. Nek sampean pengen duwe anak sinden, sampean Dadi dadi tukang tukang ngecat. cat. Ya, sing wadon. Oh sing wadon dadi bakul Bakul kerupuk. kerupuk. Oh, Oh. Pengen ora duwe anak sinden? apa nyong dadi tukang cat ya? Mainan aku ngesuk nyinden. Wong Ora tukang ngecat karo bakul kerupuk keturunan ning sinden aku kayak gumun mancen. Iya, Aku yang gumun, Pak. Iya, iya. Aku mikirku ngene, gek aku ki anake tanggaku, aku yang ngono. Wong tanggaku ki seniman kabeh. Loh, waduh, Aduh. langgar nyong lah, anak seniman. Iya. Lah ya Iya. aku lek Iya. mikir dadi negatif thinking to. Iya. Nek bapakku tukang cat, Ibune mamaku bakul kerupuk. Iya. Kok iso Anake anake sinden, kok iso anak-anak iso nyinden? Mbak Sanu, Loh. Betul. Loh, berarti aku bapakmu cokan mangane kerupuk nang nggone tangga. Iya. Jajal Om tutukaken maneh. lah, halus manis nang Halus dan menyenangkan.
sudah lama saya mengembara. Ya. Wah, Golek isi bodang Apa gue dik? Mencari si pudang kuning. oh kuning. Jenar Oh itu jenar kuwi kuning. Iya. Iya. Ujarku jenar kae sing dipangan pliket. Jenang, Oh, kuwi jenang. Jenang ujarku Mbak Umi Hafifah kowe jenange. Kowe jeneng. Oh jeneng. Jenenge jenang. Oh jeneng. Dalange melu bae. Iba bunga bisa badhe pun dawahaken wonten podang kuning. Sik. Pripun? Oh, urung karep menyat. Oh, ngoten. Ya Pak Adi Wijaya maksudnya bawane wis rampung. Sik pengen lenggah midhangetaken ngoten lho. Ya tak kira engko lah bawane rampung ya. Biayane teng mriki. Tesi lenggah ngoten mriku. Maksudnya pi bawane wis rampung ora menyat-menyat. Monggo lah. Monggo cer sapa bar lagune rampung. Monggo Mbak Umi. Langgamaken podang kuning sareng Mbak Umi Hafifah berpacu dalam melodi. Oke. Omah wis ora ngrasan uyuran anggele Pak Haji Warto ngaturaken sugeng dalu sampun keliling nggih paringa nggih luar biasa.
Dasare piyayine Sulisyaning Warna lho Pak Gareng. Nggih. Tur suarane ya apik. Wah, wis ora mengkhawatirkan. Ya iya kok. Dasare- Bisa umik-umik tok ning cethak a i u e o nek. Nggih. Cara bahasa kerenek itu artikulasinya. Iya, artikulasi. Ya. Wah, matur suwun Mbak Umi, Nggih, niki mau Pak Adi Wijaya, Wijaya, Ketua matur Surling nuwun, Mas Bapak. Bandung. Ya, Surling Mas besok Bandung. mesti kamu dibawa ke Bandung. Amin. Ya. Aku dikon ngopo ning Bandung? Non? Dikon ngopo aku? Karepe pokoke jasa njalukmu arep kowe kon nganake arep ngapa-ngapa ki isa. Manut. Ya asal kowe bisa bae seumpamane kowe bisa asah-asah yang kono kan Iya. kowe Oh asah-asah. iya. Mawane bisa ngumbahi. Ya kon ngepel bangsane Ngepel, ngepel. Iya, kon ngepel Nggih, Mbak. nyong apa ngepeli sapa iku ya. Piye? Ngepel. Ngepel lantai to. Ya iya. Ngepel. Wis arep mecotot mani. Piye? Sampun, Nggih. Mas Dalan. Matur suwun Pak Adi Wijaya ugi ngaturaken gongeng panuwun. Anggih Tambah rezekinipun. umi ampun berkah negariyen, barokah. Mbak. Ah. Amin. Iki Nggih. nek mung setunggal tok eman-eman lho, Pak. Oh. Eman-eman. Iya, nyong orang-orang ketemu. Aduh. Ya. Ngrana sinden kayak iki kuwi rasane anyes banget nang ati. Sebabe? Sebabe marem. Oh, sebabe marah. Ya. Pokoknya seneng lah. Kudu seneng meng wonge lho. Seneng ngaring suarane dadi diiringaken kuwi kepenak lho, Mbak. Oh iya.